mandek, mandek, kanca mandek, mandek, kanca mandek, mandek. Udah ngopo to rame ne ora jamak. Ngarep mandek mburi ngesuk. Sing tengah ngatek gepeng. Ana ngopo? Mandek ora nganggo bobo. Kosik to kowe iki aja nyalake sing ning ngarep. Ki teko pinggire ngalas. Lah ning ngopo? Lho, ngarepe ning ngopo kuwi? Ireng-ireng metongkrong kuwi apa kuwi? Kowe ra dalah. Kowe lah. Calek, calek, pateni. Kosik. Nek iso aja mateni kewan. Nadyan kewan iki kala mangsane ya sok mati diburu. Nek bisa aja dipateni. Engko ora burung nek ning kewan pateni entek isen-isen ning alas, anak putumu besok ora ngerti isen-isen ning alas. Digusah wae. Lah ngono ora gelem lunga piye? Ngalang-alangi dalan. Ya wedene nek pancen ora gelem lunga ya wis. Sak karepmu ya. Hati-hati, mundur dhisik kanca, mundur. Tataran pedangmu, klewangmu, tumbak, kanca, hati-hati. Hati-hati, Cok. Aduh mati, Cok. Aduh, malah tanganku dengkleh kaya ngene. Aduh, kanca. Kowe lagi malah sikilku kok malah ora kening tak obat. Waduh. Kupingku ilang, Cok. Iki kepiye iki? Aduh. Ya gene ndasku ilang. Kuwi sambate kok ngono ki sapa kuwi? Kok kena ndase ilang kok iso sambat ora ngono cangkeme karo ndase apa dudu rombongane ngono apa piye? Aduh. Piye to iki? Lho. Mengko dhisik ta. Ora ngono. Kowe iki dok rame-rame iki ning apa? Rame-rame iki ning apa? Kiai enten celeng ngamuk, Kiai. Apane? Enten celeng ngamuk. Apane? Celeng ngamuk, Kiai. Regane piro? Hal. Dek. Celeng, Kiai, celeng. Oh, celeng. Nggih. Celenge piro? Namung setunggal. Lanang apa wedok? Sekok bernilai celeng sinten sampeyan niku? Galak ora? Galak. Nek galak ki celeng wedok. Oh, nggih. Lah wong semono ki do wedi karo celeng. Tumbakmu, pedangmu kuwi mbok nggo apa? Ora tau latihan to kowe? Pedang, tumbak, klewang kuwi gaman. Nek ning apa-apa, nek ning boyo pekewuh ditindakke ngono kanggo gaman kanggo ngreksa diri senengane ning apa-apa sambat ora aku jane iki sapa to kuwi wis tuwek nek kementus mboten to Kiai sampeyan niku sinten pripun sampeyan niku sinten apane lho sampeyan niku sinten oh aku nggih aku ki ya di dalem kraton Ngastina, ngono. Pangkatku tuwa buru ki tukang bebedak. Gandeng aku ki wis tuwa, saiki aku spion, ngono. Ora di pensiune spion. Asmane sinten? Jenengku ki manut nggone ning ndi? Oh, ngaten. Nek ning daerah nggonku ning Solo kono, jenengku ki Lurah Demang Sarapada.
ya Ki Lurah Demang Cengkuk Truna. Nek ning daerah Jawa Wetan Ki Lurah Demang Sawunggaling. Anggere sing nanggapi Pak kula mengke nyuwun sawunggalingan ngono aku metu, ngono. Oh, ngaten. Nah, ning wis kesuwen aku ora tau metu. Saiki tak tokke ngono. Ngaten. Biyen aku ki ngene iki walah wis ning amplope dhewe biyen. Oh, ngaten. Aku ki ngetokke apa-apa apik. Ngetokke Cengkuk Truna Sawunggalingan apik. Ngetokke Cakil apik. Sing elek ki mung kelakuh aku. Memper ora. Nyuwun tulung Yai. Piye? Nyuwun tulung Yai. Nyuwun tulung piye? Jalenge panjenengan cepeng Yai nan pejai. Ana semikire ana. Ora urune ora wong gerang sing temandang ora rampung. Ana mundur. Nggih Yai. Mengke mawi gending napa mboten? Nah ya nganggo. Gendinge napa Kyai? Gendinge sing mesti aku nek ngene iki metu ki gendinge kukur bawuk. Napa? Seneng aku ki gending kukur bawuk. Sampeyan niku wis sepuh ampun nek ngarani ampun kleru. Sing kula ngerteni gending niku cucur bawuk niku enten. Cucur bawuk niku gending patalon. Nika gending patalan cucur bawuk terus munggah parianom srikaton sukma ilang ayak-ayakan srepek sampak suwuk terus jejer niku jenenge cucur bawuk. Oh tiap aku nek ngarani kok kukur ora nyukur ya malah kan ngedidi ora meneng awe tak tibanane tumbakku Kyai Walang Kekek Brang Wetanan yo to.
Yo, awas. Wow, ayah. Ya. Pat. Bro. Wait. Pat. Yo. Hey. What? Ya. Hai. Woi, ah. Ayo, ayo, ayo. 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 Ditinggal lunga setengah mati. Menang awe. Tak tibanane tumbakku Kyai Walang Kekek Brang Wetanan. Yo to. Kekek. Nate
Yo ayo. Ayah. Ayah. What ya? Ayah. What go? What it? What what ya kowe? Iya. Payah. Kalau ada umur panjang boleh tak bertumpah. Jar kowe ha.